Perkenalkan, saya warga baru teng Temanggung. Bahasane kirang sopan nggih, ngapunten nyuwun dimaklumi wong tiang Cilacap kan bahasane ngapak rada kasar. Benten kados piyayi Temanggung basane alus. Kula niki teng Menayu, teng Buluk, kabupatene nderek Temanggung mriki. Kula mantune Kyai Haji Usman Ridho. Nggih cilik ireng merongos iki mantu Kyai. Ibu-ibu batin kadar mantu Kyai pe kemenyek. Dados saestu nggih singkirane kok benter sangat panas ngeten iki, mangke payunge diasta. Mados lokasi ingkang adem. Kenapa? Man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Lho nek bisa maca karo kemampuane badane dhewe, berarti iso maca apa sing dikarepaken kali Gusti Allah. Lho ngerti-ngerti ndek penyakit hipertensi, kepanasan meneng baik kuwi jenenge ora melas karo awak. Sedangkan Gusti Allah niku ngersakake jenengan ken sesuai kemampuan. Ngaji niku ya mastata'tum sesuai kemampuan. Wis sing teng wingking kok mboten saged mriksani mumpuni ndak masalah. Sing terpenting swantene kula jelas. Setuju? Sepakat? Tekulang meneh. Fabima aghwaitani la'ab utanna lahum siratal mustaqim. Du Gusti Allah, kula bersumpah, is ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Dipleset-plesetno karo wong kene. Ya Allah, kami bersumpah gara-gara makhluke panjenengan namanya Adam, kami setan dikeluarkan dengan paksa dari sorga, maka sampai kapanpun kami akan selalu nggudo anak Adam yoki menungso ben podo-podo gawe salah ora liwat dalan sing lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Masa tukang ceramah kok kewonan lakon. Dadi ternyata Bu, setan niku dingendikaaken teng Al-Qur'an pancen mbok nganti kapanpun arep nggodha kula jenengan dengan berbagai macam cara. Ora mung wong ngaji, Pak Lurah, pejabat niku dina-dina digodha setan. Setan yang menggoda pejabat namanya setan Akwan. Setan apa? Mboten bakwan. Demera keduman sene kemutane bakwan. Setan Akwan adalah setan yang menggoda para pemimpin, para pejabat. Kudune setengah 8 isuk wis ning kantor, malah setengah 9 isi medang kopi njago ngungkang-ngungkang nanggone bojo nom. Jam 12 siang istirahat kudune salat duhur, malah jalan-jalan nang mall Magelang karo pacar baru. Dana-dana bansos kudune rakyat cilik yang menerima, tapi BLT PKH sedulure dewek sing nerima. Sik injenan keprok-ngeprok sapa jajal? Aku ora cerita lurah kene lurah kono. Ngisor langit ado mohon izin ya. PKH BLT itu yang daftari ingkang damel daftar mboten Pak Lurah, tapi saking sistemnya pusat mereka terkadang hari ini yang jadi masalah wis sugih kok tesih nompo BLT PKH, ternyata daftar niku sudah ke input dari tahun-tahun 10 tahun 15 tahun sebelumnya. Kecatet saking sistem pusat mereka tesi miskin, tapi karena putune utawi anake merantau kerja njur dadi sukses keluarga, akhirnya kecatet tetap nompo BLT. Lah sing kudune miskin nerima malah orang nerima, among kemari masyarakat menjaga masyarakat. Kok wis mampu esi kedaftar nompo BLT PKH, sampaikanlah kepada Pak RT utawi Pak Lurah. Pak RT, Pak Lurah, sapa wonge ora butuh duit, jangankan kula sing pas-pasan, wong sing sugih mawon teh sing nguber duit. Ning bukan kula sombong kemaki, kula niki ya iso kerja, badane kula sehat,
insyaallah niki BLT PKH mpun kula tampi kawit kala semanten. Sakniki bukan kula mboten butuh, tapi nika teng ujung desa ana omahe rondo, anake tesi cilik-cilik malah ora kedaftar nampa BLT. Tulung bagiane kula paringaken karo rondo ki mau. Ngoten kudune, tepuk tangan sik. Ngene keprok karo njak eman-eman. Sajane masyarakat Indonesia enggak maju-maju, negarane sing ngene-ngene iki mawon ora mung mergo pejabate, masyarakate yo angel-angel pancen. Ngene kuwi sing nganggo basa eman-eman kuwi mau. Lha wis sugih kok nampa BLT dume kedaftar kok ora protes. Kudune protes, Pak Lurah. Kula insyaallah saged kerja. Dudu sombong kemaki, tapi nun sewu ana sing langkung berhak nampa. Kudune sadar diri, sadar posisi dan sadar rai. Puasane mriki jeblek kasar banget ana sadar rai barang jenengan lho sing ngendikan dudu kula. Setan ingkang goda pejabat namanya setan akwan. Itulah kena apa pejabat, para pemimpin, aparat keluar dari rumah nuju teng kantor. Ora mung lurahe, tentarane kok polisine barang we. Metu saking dalem orang mung maca kulhu falak binas jur Fatihah, mboten namung tawakkaltu 'alallah ditambahi dongane Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Iki wargane malapal, polisine durung karuan. Hatur nuwun lho Pak Kepala, Pak Polisi, Pak Babin Kamtibmas, Pak Lurah, Pak Tentara, pejabat-pejabat aparat kersa rawuh. Kula niteni Pak, nek tentara polisi kok sering rawuh teng pengajian. Tidak hanya lagi pencitraan, dandani citra polisi tentara niku mboten. Insyaallah nek caket tulus ikhlas tenanan nyadong barokah Kiai, insyaallah jabatanipun berkahi. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Lurah, Pak Polisi, Pak Tentara, matur nuwun. Nggih. Nembe kali ini weru polisi wajahe pucet. Maafkan aku ya Pak Polisi, Pak Farid. Dadi Pak pejabat, Pak Lurah, aparat sinten kemawon ingkang jabat kepemimpinan, mboten namung sing dadi pejabat, pokok kita berusaha metu saka ngomah ndonga Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah. Artine ya Allah, tunjukkanlah kepada kami barang hak niku pancen hake kula. Lan paringono daya kekiatan kangge kula nglakoni barang hak niku wau. Dilanjut dongane wa arinal batila batila warzuqna tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami barang batil kira kena dilakoni. Terkadang Bapak Ibu kita ngertos di hadapan kita niku barang haram, tapi kenapa tetap diembat? Karena kita tidak ada doyo untuk mengedohkan. Mengedohkan dadine. Kita ngertos niku barang dudu hak kita. Bahkan niku barang batil, barang haram ra kena dilakoni. Tapi kenapa tetap diterjang? Karena kita tidak ada kekuatan untuk menjauhkan diri dari perbuatan batil menika wau, sing akhirnya sekarang banyak para oknum ya, ora kabeh pejabat, banyak oknum pejabat ketika dilantik jadi pimpinan tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo sak piturute, tapi antuke ndonga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Dongane donga buka poso. Wong poso zaman saiki karo posone wong biyen ki beda. Nek wong posone wong biyen dongane posone ampuh-ampuh. Kenapa lek poso tenanan? Nek tong-tong bleng adzan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih untuk takjil.
Masyarakat Indonesia pancen kadang seneng salah kaprah biasane. Takjil niku artine menyegerakan buka puasa. Iftar niku makan menu buka puasa. Lah teng Indonesia niki gawe kolak ya takjil, gawe ayam panggang yo takjil, Kentucky yo takjil. Sajane salah niku pancen yo dasare Indonesia niki mpun salah kawit biyen. Lagi ngopo Bu? Adang sego. Lho wis dadi sego kok dadak didang. Niku kebablasane teng mriko sakjane. Takjil niku artine menyegerakan. Niku mbiyen wonten riwayat Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah seorang khalifah ingkang begitu adil, jujur dan piyambake rendah hati. Satu ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhah mpun sepuh sangat. Ya wis rada tuwa lah ngaten. Lagi menikmati piyambake jadi seorang khalifah tapi tidak menikmati lungguh ungkang-ungkang teng kantor. Jebule antuke menikmati menjadi khalifah, jadi presiden itu dengan cara bertani. Jadi walaupun wis dadi perdana menteri tetap nyangkul teng sawah. Satu ketika bulan puasa bulan Ramadan, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu niku lagi macul nyangkul teng sawah. Dan piyambake niku memang praupane mboten kados para pejabat pada umumnya. Jebule Sayyidina Ali menika milih untuk berpakaian sederhana kaya petani pada umumnya, sehingga masyarakat sing boten patoso kenal kepanggih kali Sayyidina Ali ngertose nggih namung tiang petani kluduk, petani biasa, karena pacaane ya pacaan biasa. Satu ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhah kali nunggu buka poso menika kali nyangkul tenggene sawah tengandap wit kurma. Bareng tong-tong blengadan maghrib menika Sayyidina Ali karramallahu wajhah batalke poso dengan makan takjil. Takjile nopo? Ternyata namung roti kering kasar atos. Karena memang piyambak ini kurip sederhana. Dilala ono pengemis. Pengemis menika nyuwun menu takjile Sayyidina Ali, tapi mboten ngertos bilih sing disuwuni panganan niku adalah Sayyidina Ali, presidene piyambake. Ternyata pengemisnya ngucap, "Mbah, ngapunten sangat kula nyeradu niki. Niki kok mpun tong-tong blengadan maghrib kula mboten gadah napa-napa. Kula saged napa mboten batalke posone kula kanthi nyuwun daharan takjile jenengan." Sayyidina Ali wekdal niku pun sepuh pun rentang ngucap, "Ya Allah, ya Rahman. Aku seneng banget ya Allah. Senajan sampean wong ora duwe tetep nglakoni puasa. Ning ya ngapunten kula niki nggone buka puasa menune ya saontene. Kula niki niate mung batalke dados niki kula gadhahi roti niki nggih monggo didahar bareng-bareng. Batalaken buka puasa mriki. Dago nang isor wit kurma." Jenengan ki keprok-ngeprok ki apa? Ya wajare wong wis tuwa to, kan nek jare surat Yasin wa man nu'ammiruhu nunaqqis fil khalqi. Wong anggar didawake ngumuri ya dikurangi nikmate. Empun sepuh ya wajar mawon menawi nggone matur aja angel kados niku nggih nyuwun ngapunten. Bareng niki pengemise ndahar rotine Sayyidina Ali, pengemise niki rada protes, "Mbah ngapunten nggih, bukan kula niki mboten syukur. Wis jaluk diparingi malah ngersula. Ning niki kok roti atos sing ngene iki, Mbah. Wong jenengan nuntu aja mon pun langka. Kula yo kok rotine kasar atos ngeten niki." Akhirnya Sayyidina Ali ngendikaaken, "Pancen nyong duwene mung ngono kuwi tok ya piye meneh lah Mas. Ya senajan rotine atos ning ya alhamdulillah niku nikmat sing kula duweni. Menawi panjenengan kepingin menu buka takjil niku rada enak niku. Sebelah pojok kampung desa mriki ana wong lagi bagi-bagi takjil nggo buka puasa. Rono nek niki rotine mandan katosen." Akhirnya pengemisnya jawab, "Oh nggih pun Mbah, kula tak mriko." Sayyidina Ali mangsuli, "Iya iya pancen yang ana."
Ya maklum ya, wong cangkem siji. Nirokno wong loro brol-brolan salah ya ajare wong wis tuwa ngene iki ya kelalenan. Ora apa-apa rono, wong aku ya maklumi niki pancen rotine kula kasar, kula mboten tersinggung. Pancen kawontenane kados niki. Akhire pengemise langsung niku teng ujunge kampung, ternyata leres wonten tiyang sugih lagi bagi-bagi takjil. Akhire dhek ngantri, bareng pun dugi antrian piyambake ngucap, "Nun sewu ya Sayyid, jenengan kan tiyang sugih, niki kula namung sekedar wong musafir ora nono buka poso. Umpama kula nyuwun buka posone jenengan takjile 2 porsi pareng napa mboten?" Lah sing sugih niki mangsuli, "Lho jenengan tiang setunggal kok nyuwun kalih. Niku jenengan gragas apa arep nggo sapa?" Mboten, kula mboten badhe gragas. Niki kula nyuwun kalih setunggal kangge kula, setunggale malih kagem mbah-mbah nika teng ngisor wit kurma. Wau lebar macul niku kok kula suwuni menu buka puasa kuwatos banget rotine. Dados ajeng kula paringaken. Akhire sing sugih niki Sayyide ngucap, Mas, nuwun sewu ya. Mbah-mbah sing wau disuwuni menu buka puasa takjil atos rotine niku dudu wong ora duwe. Nika sing diwastani khalifah pemimpine negeri niki. Loh, sinten nika? Nika sing diwastani Sayyidina Ali karramallahu wajhah, kaleres nika bapake kula. Menu-menu buka puasa ingkang dipun sediakaken kangge sedaya tiang-tiang ingkang membutuhkan mboten artone kula, tapi sebagian besar niku saking bapake kula. Lho kok milih malah macul ning kono? Pancen niku lagi menikmati kesuhudannya, lagi menikmati masa nggone dadi pemimpin, kon nyicipi ngrasake apa sing dirasake karo masyarakat. Pengemise kaget, terkejuet. Terkejuet banget niku Bu. Soale nopo sing dinikmati roti kasar dikirani niku mbah-mbah wong ora gadah, jebule wong paling sugih malah pemimpine negeri wekdal niku malah presidene. Kok nikmati mung hanya sekedar dadi tukang macul. Nikulah bedane pemimpin biyen karo pemimpin saiki. Ya ora bedak-bedakno ora negara kene sing kula padhake negara kono. Ngisor langit adoh. Mula sing akhire kula panjenengan sedaya dados ngertos nek takjil niku artine menyegerakan buka puasa. Tapi nek iftar niku menu buka puasa menu berat. Mulane nek wong jaman biyen poso niku krungu tong-tong blangadan maghrib namung ngunjuk seteguk air putih, langsung wudhu, langsung melaksanakan sholat maghrib. Lebar sholat maghrib nembe iftar buka puasa. Mawon biyen menune sak ontene jangan lompong ya jangan lompong. Jangan lompong, goreng gereh, nyambul terasi. Wih, nyelekamin bahasa Jepange. Wenake tenan jaman biyen menune sak wontene, sehingga ketika puasa wong biyen dongane ampuh-ampuh. Kanantuke buka poso niku bener-bener poso memanage nafsu. Lah wong saiki ya poso ning posone siki karo biyen benten. Wong jaman seniki poso malah geragas. Wong teng dalem wis ana Kentucky. Esi kepingin goreng bakwan, kepingin bakso, kepingin some batagor seseblak-seblake. Ning omah wis ana es kelapa muda, esi kepingin cendol, dawet, macak, boba, es campur seteler-telere. Loh hari ini wong buka puasa malah geragas. Kabeh panganan kepingin mlebet weteng. Loh buka puasa kok balas dendam. Mulane ana pejabat dilantik kok ndongane ndonga buka poso, bahaya iso gragas. Aspal diuntal wesi, dileg semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak. Kayu gelondongan bedoyan.
Ini kan saya tidak menyebut siapa dan siapa. Niki nek nyebut nama lah bahaya niku, termasuk fitnah lan sak piturute. Yo masyarakat Indonesia kan boleh memonitoring karena negara kita kan demokrasi, dari masyarakat dan untuk rakyat. Tenang, mau narap orang bahas MBG ora, aku tenang. Lagi viral mumpuni soale. Aku ora urusan, Bu. Arep MBG mung keripik tempe telung ler yang ngono. Arep ayam uler ya terserah ngono, ora urusan aku. Wis pokoke diapik-apik mawon program pemerintah. Sing terpenting kita ndongake para pejabat pemimpin Indonesia. Muga-muga dadi pemimpin sing pada jujur. Pemimpin sing padha adil. Dijauhkan dari sifat dolim. Iso nggawa manfaat kanggo Indonesia, Allahumma. Bingung arep protes-protes karo sapa? Jangankan jenengan, lagi aku tukang ceramah beng ritik setitik lambene dibungkam. Lambene mumpuni apa meneh. Wis sakniki ngaji kembali malih. Setan itu dengan berbagai macam cara nggodha menungso. Sing ngaji digodha, sing pejabat digodha, pedagang bakul mawon sadean digodha karo setan. Setan apa yang menggoda para pedagang? Namanya setan zalitun. Saya ulang, setan sing nggodha pedagang namanya setan zalitun, ora zaitun. Setan zalitun iku khusus nggodha para bakul pedagang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons, tapi cuman 9 ons. Itu namanya ketempelan setan zali. Barangnya wis bosok ditokok tengah, sing apik-apik ning pinggir, supaya sing bosok melu payu kedol ketuku. Itu juga termasuk ketempelan setan zali. Asline kulake 2.500, tapi ngomongnya jare kulake 10.000. Wis golet bathi kakean ngapusi karo sing tuku, ketempelan setan zali. Dadi menawi teng Kecamatan Kaloran ana pedagang bakul kok ora jujur, ora usah diundang asmane, undang wae Kok pinteran jenengan. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune. Kok apal kabeh? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Repote dadi petani, salate terkadang lali, apa maneh musime tandur, salate diundur. Ya Allah, salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Repote dadi Pak Lurah, salate sak wayah, apa maneh musime rapat, salate diloncat. Lurah kene ora. Salatullah salamullah ala toha rasulillah
ahlil badri ya Allah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune bet, apa maneh dagangane laris, pelem kecut ngakune termasuk ketempelan setan zali. Anjay sugerawu bunyai sumangga saged pinarak wonten panggung mriki mboten apa monggo Bu Kaji, utawi sebelah kiri mriki wonten wingking operator sound system tesi wonten panggenan. Semoga nggih monggo alhamdulillah nggih menawi wonten mriki nanging kena ketampek srengenge anu bunyai nun sewu, nek kula wong ketampek srengenge ora masalah nggih, bayarane larang nggih. Moga muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Sekerawu liyane iki alhamdulillah mboten namung pejabat Mbah Yai, lan niki para ibu nyai nggih kersa nderek hadir. Insyaallah makin berkahi pengaosan sampai punah acara sampai jam pinten mangke? Jam pira? Jam 5 sore? Jam gangsal sultan? Berarti salat asar setengah 6. Modele wong keblukan. Salat asar setengah 6. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Kembali malih setan dengan berbagai macam cara nggodha kula panjenengan. Niki grup rebanane wau panci matur teng kula Mbak Mumpuni, menawi Mbak Mumpuni mangke selawatan tulung nggih selawatane sing gampang-gampang. Lah kok mbaten selawatan gampang-gampang ki selawatan apa ngaten to? Sekedap karena beliau-beliau menika rebana niku jan kawit mulai tesi gadis-gadis tesi cewek-cewek. Lah tapi bareng pun sami bangun balai wisma pun padha nikah, ternyata cutine rada sering. Nggih niku ya kagungan putra ngurus keluarga sak piturute sehingga rada kesupen malih. Lah niki dihidupkan rebananya malih sehingga wau kula matur ora apa-apa wong kula nggih tesi sinau belajar. Apa malih kula suarane rada fales kadang laurak lanang ora wadon ora. Dadi malah justru rebana menika nggih syukur rawuh Gus Pak Yai monggo-monggo alhamdulillah pinarak alhamdulillah ingkang sak mangke mimpin doa penutup Pak insyaallah sumangga alhamdulillah niki menawi kiyaine para Gus para nawaning rawuh niki jan ngajine ora mung nganti jam 5 setengah 6 tadi salat asar jam 7:30. Semoga niki rebanane tak paringi wau kisi-kisi kula nek selawatan ra pernah angel-angel paling nggih niku ada sholatullah salam lagu sing gampang-gampang niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Kenapa kok niki disawer karsane tambah semangat ketimbang wong wedok isine ngrasani tanggane kan mending nabi rebana kersane tambah sholawat. Sakjane kula niku nggih prinsip juga maca sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana itu tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Pengin niku kula sering sangat ditimbali kali keluarga Muhammadiyah. Orang Muhammadiyah niku nggih ngertos kula niki wong Amaliyah NU, tapi kebetulan banyak tiang Muhammadiyah malah nimbali kula pengajian. Tapi piyai-piyai Muhammadiyah dan saya sangat malah matur kados niki teng Mbak Mumpuni. Saya sering meriksani jenengan teng YouTube. Nah teng YouTube niku kan mesti jenengan diiringi rebana. Kebetulan masjid kami masjid Muhammadiyah, panitianya juga orang Muhammadiyah dan kebetulan yang donaturi ya tiang Muhammadiyah kabeh nyong batin. Oh, dadi wong NU tapi sing bayari Muhammadiyah. Oh. Lah saumpami Mbak Mumpuni jenengan pengawasan tenggen tempat kami Muhammadiyah tidak menyiapkan rebana kepripun. Kula jawab mboten napa-napa kula malah seneng nek pengajian ora ana rebanane malah ora mami dadak nyawer barang soale. Aja dipalekno langsung arep dibalekno meneh aja engko malah balik gondok malah repot malih. Pak operator sound system tak akoni sound system jenengan jos banget tepuk tangan dulu. Namung gitu mbas nambahi tuku tape
Ya, estape karo cendol barang niki monggo. Nggih pokoke nggih jenengan larep nggo tuku cendol yang ngono, nggo tuku tapia terserah. Matur nggih sami-sami. Saestu niki sound sistemnya namanya apa ini, Pak? Amazon. Walah aduh tenan. Sungai Amazon adalah salah satu sungai yang dianugerahi oleh Tuhan, sungai terpanjang dan terlebar sedunya mriki. Isine sungai niku hewan-hewan yang sangat buas sekali. Niki namanya Amazon. Siap, mungkin ya menitik beratkan nyuwun diberkahi ben rezekine dawa gede kaya sungai Amazon. Ngaten nggih Bu nggih. Amazon Pro Audio Sound System cus banget swantene jenengan iki Mas. Ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Dan matur nuwun. Niki anu saking pundi Amazon? Saking mriki mawon. Saking Kedu. Niki wis sistemnya dan jos banget Bu, matur nuwun sangat. Moga-moga tambah laris, tambah berkah. Amin Allahumma. Niki baru pertama kali ini ono pengajian bunya ini dipekin nembe ono. Yakin ki panas banget yakin, sumpah tenanan. Jenengan radi mundur mboten napa-napa. Nek kula kan gerak mriki radi mundur minggah sareng kali Mbak vokalis mboten napa-napa. Geser. Utawi teng ngandhapan mboten napa-napa mriki. Kok kaya ngurak. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali mali setan dengan berbagai macam cara nggodhok manusia. Mula jangankan sing ngaji, jangankan pejabat, jangankan para pedagang, kita lagi njaluk ngapura digodhok karo setan. Ternyata ketika Gusti Allah ngendikaken teng hadis qudsi, ya ibadi, hamba-hambaku sekalian, nek sampean rino kelawan wengi gawe dosa, ora usah cilik ngati, asalkan gelem taubat kanthi tenanan, istighfar kanthi tenanan, dosa-dosane sampean bakal tak ngapurani Allahumma. Ternyata setan mireng ngendikane Gusti Allah teng hadis qudsi niku, setane padha kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is apa ya? Kejang-kejang. Kejang-kejang cara kene apa? What? Kejet. Nek cara Cilacap ngededer. Dadi nek ngededer kuwi berarti dia pingsan nggak sadarkan diri tapi karo gerak. Kejang-kejang nek cara Cilacap ngededer, cara mriki kejet-kejet. Setane mireng, setane langsung kejet-kejet. Akhirnya setan karo setan padha ngobrol. Basa Jepange ngobrol kuwi dopokan. Setan karo setan do dopok Bu. Setane ngucap ngene karo tanggane, "Yuk ke yuk mbekayu setan." Iki setan karo setan lagi ngobrol. Nek sampean dudu setan rasa mau tersinggung. Yuk piye adikku tan setan. Ngene iki lho tak pikir-pikir ya. Kita dadi setan kok rugi tenan. Loh, bisane rugi. Bayangno ya. Kita ini sudah menggelontorkan dana, is urun pikir, urun tenaga, yo modal duit nggo nggodho menungso. Ben menungso niku ngesuk ning gone akhirat gawe salah gawe dosa bareng-bareng kita ning gone neraka. Lah kita wis menggelontorkan dana nggodho angel-angel kok malah wingi Gusti Allah ngendikaken jarene mung gara-gara istighfar menungso dosa-dosane di ngapurani. Nek ngene iki carane ngesuk awal 2017 aku arep pensiun gasik ngene dadi setan. Akhirnya obrolan iku dipireng karo raja setan. Sinten raja setan? Iblis namanya. Akhirnya iblis keluar dari kerajaan, ngucap lan ngumpul ke karo wargane nggawe rapat pleno. Akhirnya raja setan iblis ngucap karo wargane, warga kabluan mriki warga kebluan setan-setan kabeh. Aku mau kan wis ngomong singkirane udu setan ya ora samawi tersinggung ngono kuwi lho. Niki carane raja setan lagi ngobrol kalau wargane podo-podo setan. Sing ora setan ya ora usah tersinggung. Dikirane keblukan ora nono setan. Akeh. Setan kerudungan ya ono. Ning ora usah takon kerudunge warna apa. Mesti ujung-ujungnya aku sing nggo tumbal karo sampean, ngerti aku ngerti. Akhirnya raja setan ngucap, wargaku setan-setan kabeh,
Nek sampean kok mireng Gusti Allah ngendikaaken gara-gara istighfar dosane menungso di ngapura ora sacilik ngati. Nek sampean dadi setan yo setan tenanan. Aja setanan. Mosok mung gara-gara istighfar kor pensiun. Aku duwe cara. Piye carane supaya menungso lek istighfar karo Gusti Allah ora ditampa, kita tetap goda menungso. Caranya adalah taghfaro, biarkan manusia minta maaf tapi minta maafnya pura-pura. Taghfaro, njaluk ngapura tapi pura-pura nek cara piyai kelabuan kalabuan. Kabluan. Kebluan. Kaya kabluan awu. Menawi cara piyai kebluan pura-pura niku diwastani napa? Napa? Ipada karo Cilacap. Cuma nek Cilacap ngangge kol-kolah etok-etok ngono. Ora sangece sampean. Basa ngapak niku termasuk basa Kawi. Basa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Mula nek Cilacap identik ngucape belakang pakai a niku adalah asli basa wong Pulau Jawa. Lah jenengan kan wis ngangge o niku karena pengaruh budaya saking Keraton Jogja yang dimana pernah kerawan tamu saking tanah Arab, mireng tiang Arab ngendikan kok rada sae, akhire ane diganti dadi o. Mula nek cara Cilacap etok-etok, cara mriki kok rada kemenyek ya. Etok. Nek Cilacap kan apa anane etok-etok ngono. Mriki etok akan kemenyek niku. Etok. Taghfaro, setan gudo menungso dengan cara minta maaf tapi etok. Napa onten tiang ibadah etok onten? Akeh. Salat ki lek nangis dramatis banget. Lek njaluk ngapura karo Gusti Allah deleweran elu ngucap ya Allah. Sajane kula niki salah nopo? Wong kula niki ahli ibadah, sedeng maca Quran. Tapi anake kula nakale kaya preman. Wong anake kula dikei duit kon go bayar sekolah, kok malah go tuku kendul. Kula niki ahli ibadah kok anake kula nakal angel omong-omongane. Sakjane kula niki salah nopo ya Allah? Kula dosa nopo? Lah kok dadak takon? Lho njaluk ngapura kok kula salah nopo? Senajan karo nangis lho njaluk ngapura kok kula dosa nopo? Dadak takon. Niku ternyata termasuk taghfaro, minta maaf tapi etok. Menungso karo menungso njaluk ngapura etok-etok wakeh. Wingi Syawal mandap salat Id dugi dalem sing estri do njaluk ngapura karo suami. Pancen suami kuwi ganteng ya mung setahun sepisan. Ya pas riyaya niku tok. Soalnya napa wong lanang pas posisi riyo ya sarunge anyar, klambine koko melipis, pecise necis, udude rokok surya. Klepus sing wedok tangisan nang dengkule suami. Walah gagah banget rasane. Ning ya kuwi gagahe mung setahun sepisan. Sing estri njaluk ngapura ya deleweran lu nangis. Ya Allah Pak. Katuraken Sukaryati. Kula jawabannya pengalaman pribadi. Ya iyalah tukang ceramah ya kula wong wedok ya tetep njaluk ngapura karo suami. Ora dume tukang ceramah wedok njur ora gelem njaluk ngapura. Ora ngono kuwi ya Sartina. Cari pengalaman pribadi. Kula saestu Bu sami njaluk ngapura malah kula dados kemutan. Wingi tanggal 1 Syawal kan kula saniki pun boten teng Cilacap. Sakniki Syawal nggih tanggal 1 nderek teng gene Mara Sepuh kula Akhinal Kiram Rama Ki Haji Usman Ridho.
sampai kali ini yang ceramah geli dewek rasanya. Lah akhirnya karena tanggal setunggal kula tenggen Mara Sepuh, nek tanggal 2 Syawal kula teng Cilacap. Dados malam 2 Syawal kula nuju saking Temanggung teng Cilacap. Berhubung supir-supir kabeh ya padha riyaya karo keluarga ya akhirnya hanya berdua saja kula kali suami wangsul teng Cilacap. Temanggung Cilacap nek dalu niku perjalanan durasi 3 jam. Nek siang ya 4 jam lah utawi 3 jam 40 menit karena macet teng Kredeg. Lah akhirnya karena dalu mbok kan ngantuk akhirnya kula ngajak ngobrol suami sampai dugi teng Selomerto Wonosobo bojone kula niku sumerep wonten kelap-kelip teng langit. Lah Wonosobo niku kan identik dengan nek riyaya Syawal niku mesti ana balon lukis nika. Lah bojone kula matur, "Dek ke, kelap-kelip ijo ke lampu balon kae." Lah aku terus niliki, "Loh, balon kok lampune ijo?" Balon niku ya lampune kaya geni. Soale napa kangge ngangkat balone munggah niku ana asape. Lah asape niku saking geni, lah genine niku berasal saka deles. Dados niku ya warnane kudune kuning, nek niku dudu balon, ora ana delese. Lah bojone kula takon, "Lah deles ya apa?" Ngaten. Kula dek kaget, kula mikir, kok ya masa kelahiran padha-padha 95. Kula niki kelahiran 95 karo bojone kula, tua bojone kula namung jarak 7 bulan. Bojone kula bulan Maret, kula bulan September. Kok ya ora ngerti deles. Tapi kula mikir, sejenak mikir, oh iya ya, Indonesia ada 720 bahasa berbeda. Cilacap karo Temanggung bahasane benten, etok-etok karo etok-etok. Akhirnya kemutan, oh berarti bojoku ki nyebute deles ora deles. Deles kuwi sumbu Mas, nika sumbu mriki ora ngerti deles toh. Nah akhirnya kula terus kemutan, untung penyong tukang ceramah dadi sabar. Deles niku sumbu Mas, niku sumbu adalah sing biasa niku lho kaya tali saking bahan benang dikumpul-kumpulaken dadi siji sing teng biasane teng kompor hok. Kula akhire kula nganti detail banget Bu. Biasane manggone teng kompor hok. Lah bojone takon, "Lah kompor hok si kompor apa?" Ora ngerti. Aku yo rada sabar sih, sabar banget. Padahal aku wong wadon kudune ra sabaran aku. Ning kula tukang ceramah ya kudu sabar. Nyong kemutan. Aku ki kawit mbiyen anake wong ora duwe. Karo bojone kula niku pancen wis mulya kawit zamane bapake kawit alit niku bojone kula pun mulya. Priatin-priatin paling teng pondok biyen ya ora ngerti kompor hok. Akhire kula wis ngene, kompor hok niku adalah kompor sing bahan dasare ki lengo tanah, minyak tanah. Cilacap nyebute lengo latung. Engko dhisik sabar, kenapa ngomong Cilacap? Burung takon aku karo sampean. Nek cara Cilacap lengo latung ki minyak tanah, nek cara mriki minyak tanah napa? Lindu. Napa Mbak? Liun. Nembe ngerti aku. Minyak tanah niku liun. Ya ngapunten nggih basane kula karo basane Samang. Is ketularan wong bulu niki. Is rada luwes dadi wong Temanggung ya Bu ya. Ya. Nadane kan ngono ku ya. Liun. Lah akhirnya kula njelasaken jan detail banget ya ketimbang ngantuk akhirnya ngobrol lengo latung lengo liun niku. Minyak tanah sing ana sumbune, lah sumbune niku sing dinyalake nggo apine. Lah akhirnya kula balik tanya, jenengan nek nyebut sumbu cara Temanggung napa? Ya sumbu, kok mosok ora kreatif. Nek tenggen kula deles sumbu bahasa Indonesia, nek Temanggung napa sumbu? Ya sumbu. Akhirnya gara-gara sumbu nyong meneng nanti tekan Cilacap ra ngomong meneh. Jenenge wong wedok niku Bu, ya ora jenengan, tukang ceramah ya wong wedok niki. Akhirnya ya sipate padha. Akhirnya tak paringi pirsa, secara ilmu psikis ternyata wong wedok niku 80% mikirnya pakai rasa.
20% baru mikir secara logika. Bukan berarti wong wedok bodoh, justru karena mikirnya nganggo perasaan. Wong wedok niku cerdas karena instingnya yang terasah. Tapi nek wong lanang ora cerdas tapi pinter, karena secara ilmu psikis 80% wong lanang ki mikire pakai logika, 20% nembe nganggo rasa. Mula nek wong lanang jengkel akeh menenge, nek wong wedok jengkel akeh omonge. Mula kaya knalpot bocor, isi hati diluapkan semua. Niku wong wedok. Mula nek bapak-bapak istrine kok lagi nesu wis kakek ngomong wis ngucap 12 kata, tolong ya ojo disatroni. Ngerti-ngerti sing wedok lagi jengkel, masing lanang takon, "Bu, duit sing wingi apa sih?" Mulai huru-hara. Sing wedok nggone jawab kenal pot bocor, seket takok-takok kena. Ngerti dhewe Pak saiki duit 50 wis ora payu. Bocah sekolah njaluk bayaran. No sepatu, tas pada bodol barangan aku isin, Pak. Mune muslimatan celak bedak kincun TKP sedal gicen tak rafiani melakai bumbon dapur lengan Jawa gulap Jawa berapa micu yang TKT sedal gicen tak rafiani kutangku siji general rawi lengane pedo sampai teruteres gati kata kedesnya siapa ora. Kuwi wong wedok nek lagi nesu akeh omonge, ning senajan jenengan akeh omonge ya kudu ngerti. Wong lanang nek ana masalah karena mikirnya pakai logika mesti akeh menenge. Kenapa wong lanang ora gelem cerita? Kadang wong lanang niku ngerti, cerita karo sing estri malah disentaki, cerita karo tangga malah dipoyoki. Sing akhirnya wong lanang nek nesu jengkel paling mundut kontak motor helman, niti sepeda motor lungguh ning pinggir irigasi karo udut kelepas kelepus. Golet utangan ngendi meneh iki ya. Pawengi utang karo lurah Keblukan ya urung disarutang ngene iki. Iki wong lanang, mula nek jengkel wong lanang akeh menenge, ora gelem curhat. Beda karo wong wedok. Ning kula paring pirsa, nek wong wedok kok mriksani suami pun nesu, wis gelem nendang lawang lagi nyekel piring. Wong wedok aja nambah-nambahi pikir. Wis suami bes emosine muncak-muncak, malah sing wedok nambah pateni bagi nyung pateni iki. Mula wong wedok pancen bener, Bu. Mbok salah kaya apa ngakune paling bener. Mula kenapa wong lanang ganteng ya setahun sepisan pas riyaya niku. Sing wedok ning dengkule suami ngucap, "Katuraken syukur ati. Saumpami kula kata lupute, mbok pilih kula gen dados tiang estri onten lebate. Saumpama kula kathah salah." Lah njaluk ngapura kok saumpama. Niki sering kejadian tapi tanpa kita sadari itu termasuk taghofaro, minta maaf tapi etok-etok. Saumpama kan barang turung dilakoni. Saumpama niku kan pegawaiane wong lamun. Wong lamun kan isine jikalau. Andai kata saumpama mbok pilih menawi njaluk ngapura kok saumpama niku termasuk taghofaro, minta maaf tapi etok. Ono sing lebih parah malah mandap sholat id ketemu konco lawas, "Kang, kosong-kosong lagi etok-etok mau termasuk kegodho setan kok njaluk ngapura, "Kang, kosong-kosong." Setane krungu, setane kaget. Sopo kae sing marahi? Aku mau marahi etok-etok lah kan aku malah kosong-kosong. Niku sing diwastani minta maaf tapi etok. Maka senajan ini pengajiannya bukan dalam rangka Syawal, tapi karena niat awal panitia adalah dalam rangka halal bihalal, saya sampaikan minta maaf, jaluk ngapura, boten namung teng dinten riyaya. Pakailah kalimat ingkang sae, kalimat saumpama jikalau andai kata dibuang sing adoh. Bukan hanya karena tuntutan tumrape basa, tapi ternyata wong ngapura njaluk ngapura kok saumpama kalau niku adalah termasuk digodha setan. Mudah-mudahan kembali kula panjenengan dinten menika andadosaken manfaat maslahat. Allahumma. Niki
iki nembe pembukaan nggone ceramah. Kan tadi sampai jam berapa tadi? Sampai jam 5 sore. Masya Allah, minggah jam kalih mandape jam gangsal. Berarti ngajine 3 jam. Oh, jebule keblukan mriki geragas-geragas ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokallahumma. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badriyah bi aghlil badriyah. Uripe NU tansah selamat derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayo dibabat urip selamat dunya akhirat. Urip selamat dunya akhirat. Sholawat sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badriyah Allah. Bi aghlil badriyah Allah. Kepe ansara lana fatayat tanfidiyah uki muslimat. Dikir juga uki sholawat. Wong NU ahli tirakat. Wong NU ahli tirakat. Sholawat sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badriyah Allah. Bi aghlil badriyah Allah. Kuat iman lan bertakwa laku syariat derek asawaja. Urip selamat dunya akhirat mergo berkah derek ulama. Mergo berkah derek ulama. Sholawat sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badriyah Allah. Bi aghlil badriyah Allah. Salu ala Nabi Muhammad. Sesuai kesepakatan. Bau kan nyebune rebanane sholawate Mbak Mumpuni sing gampang banget kan niki. Nggih lho kula niki ya menyesuaikan mboten napa-napa. Tapi ya sholawat napa mawon ya nyatane kuncine tabuhane ngono ki to. Tung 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 brung. Tung tung tung
Brung ya padha ngono. Sing penting ketukane pas matur nuwun sanget. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Panitia ngersakaken jamaah Masjid Uswatun Hasanah tidak hanya semangat ketika pengajian akbar kemawon. Monggo setiap sholat jamaah masjid dipun makmuraken sebab innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman kalih dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa. Wong memakmurkan masjid wedine namung dumateng Gusti. Saking surat At-Taubah menika dipun jelasaken memakmurkan masjid dibagi dua. Pertama, memakmurkan dengan cara membangun. Berarti ahli wakif tanah sing bangun melu urunan duite, tenagane, semene, wesine, sampai tenagane, idene kanggo bangun masjid niku termasuk dalam kategori memakmurkan masjid. Yang kedua, sing boten sempet mbiyen melu ngrewangi pembangunan masjid, monggo tetap dadi wong memakmurkan masjid dengan cara mengisi kangge salat berjamaah, kangge ngaji, sing dereng pinter maca Quran tindak tenggene masjid, sowan kali Pak Kiai Samsudin, walaupun ngapunten umpamine wis tuwa ora iso maca Quran kok arep belajar, kula suwun aja isin. Termasuk masjid kanggo dina-dina belajar ngaji maca Quran niki jenengan dalam rangka memakmurkan masjid. Sing kirane maca Quran durung patik pinter tetep semangat ngaji. Mergo Kanjeng Nabi niku memberikan semangat kali wong-wong sing durung pinter maca Quran. Kanjeng Nabi dawuh tanggene hadis, wa masalul mu'minil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali utrujah. Wong kok atine ana imane pinter maca Al-Qur'an mergo diilmoni kamasali utrujah. Wong kuwi mau kaya buah jeruk. Kaya buah jeruk. Dari sekian banyaknya buah, ono apel, anggur, sampai sak kelopo kelapane. Kenapa kok mawi Kanjeng Nabi gambaraken wong maca Quran kaya dene wong jeruk? Karena ternyata utrujah niku asal kata saking jarok lan jarokah. Jarok kowe wong lanang ahli tirakat, jarokah kowe wong wedok ahli tirakat. Dados maksude Kanjeng Nabi wong maca Quran diimani karo dielmoni niku kamasali utrujah kaya buah jeruk. Dados Indonesia kok nyebut mboten orange tapi nyebute niku buah jeruk karena memang asal kata saking Kanjeng Nabi kula jenengan kon dadi jeruk. Jeruk niku mambune wangi, rasane legi, bareng-bareng mambune wangi, rasane legi, jeruk waras. Jeruk napa Bu? Napa wonten jeruk mboten waras? Jeruk napa? Kok pinteran jenengan? Ning sing dikersakaken kali Kanjeng Nabi jenengan ya aja dadi jeruk bosok. Jeruk waras sing mambune wangi. Sinten niku jeruk waras mambune wangi? Maca Quran kok diilmoni. Tartile, fasohahnya, makhrajnya diperhatikan, niku mambune wangi. Jangankan Gusti Allah, malaikat pada seneng, makhluk nang langit mirengaken wong maca Quran nganggo ilmu, derek seneng. Mulane wong maca Quran kok nganggo ilmu, kamasali utrujah kaya dene buah jeruk mambune wangi mergo diilmoni. Nanging ora mung mambu wangi, jeruk niku rasane legi. Jeruk waras mesti rasane legi karena tidak hanya dibaca tapi diamalkan. Mboten namung tadarus tapi tadabur.
akhirnya karena dina-dina maca Quran dan diamalkan lek maca Quran nyambut gawe rezekine halal. Karo tiang sanes niaga ya jujur, karo keluarga tanggung jawab, salate ora ketinggalan, duwe lisan tapi ora pernah ngrasani uwong. Berarti lek maca Quran tidak hanya tadarus tapi tadabur, ya diwaca ya diamalno. Nikulah kula jenengan kon dadi jeruk ning pancen rada abot dadi jeruk. Ben para Gus, para Bunyai, para Pak Yai sing dados jeruk ben Pak Kiai Samsudin. Lah kita walaupun ora dadi jeruk waras, ojo dadi jeruk bosok. Nabi ngasih solusi, wa masalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasali tamroh. Wong atine ana imane tapi ora iso maca Qur'an. Nanging senajan ra bisa maca Quran tapi seneng karo Al-Qur'an kamasali tamroh kaya dene buah kurma. Mereka kurma apa kurma? Oh kurma ora ya. Kurma. Kamasali tamroh kaya dene buah kurma. Buah kurma niku ora mambu wangi tapi rasane legi. Bareng-bareng ora mambu tapi rasane buah kurma ora mambu wangi. Gone maca Quran rada kurang pinter. Tapi wonten acara yasinan derek liyane padha maca yasin mergo dheweke ora bisa maca yasin, dheweke tetep derek acara yasinan, tuku seragam yo derek mangkat walaupun ra melu maca yasin, dheweke maca bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Liyane maca yasin dhek maca kulhusa akeh-akeh ora pinter maca Quran. Jeneng Nabi mawon ngasih pembelaan sing maca Qurane rada kurang pinter tesi grotal sing maca Qurane kangelan pahalane 2. Pinten pahalane? 2. Grotale 1, gradule 1. Grotal gradul dadi kalih. Lumayan apa mboten? Lumayan. Ning senajan ra pinter maca Quran tetep mangkat ing masjid belajar ngaji maca Quran. Sebab khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Apik-apike menungso sing kersa belajar maca Quran kalih belajar ngamalaken. Nikulah kurma. Ora pinter maca Quran tapi ana wong maca Quran seneng. Ana pengajian derek rawuh, salate ora ketinggalan. Senajan gone salat ngapunten Fatihah mon rada kurang fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Senajan rapati paseh tapi salate ora pernah ketinggalan, karo tangga ora pernah rasan-rasan, karo keluarga ya tanggung jawab, rezekine nyambut gawene halal, rezekine bersih. Nikulah kamasali tamroh kaya kurma ora mambu wangi tapi rasane legi. Ora pinter maca Quran tapi kelakuane ngamalaken isine Quran. Niku sing dimaksud kali Mbah Gus Dur. Al-Qur'an qadim. Ora usah ditabur apa-apa. Kersane nek niki solo karir mawon. Lek maca selawat kersane rebanane istirahat ben tambah syahdu. Nek selawat para alim ulama biyen niku jan syahdu-syahdu nemen. Kaya sholawat ingkang paling diremeni Mbah Maimun Zubair, sa'duna fit dunya fauzuna fil ukhra bi khatijatal kubra wa Fatimah Zahra. Sholawat biyen jan adem-adem banget sampai Mbah Gus Dur sholawatnya adem. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca
iku wejangan guru was kita den tancepake ing jero dada den tancepake ing jero dada ya Rasul salamun alaik ya rafi'a sya'ni waddaraji atfataya ya uhailal judi wal karami diwal karami kang aran soleh bagus atine kerana mapan sari ilmune laku tariqat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane manjing rasane ya Rasul salamun ya rafi'a sya'ni waddaraji atfatayati ya uhailal judi wal karami diwal karami shollu ala nabi Muhammad. Adem napa mboten Bu? Saking ademe diberkahi tenanan niki srengenge panas ning grimis. Kok mboten ya karuan wong jenengan ya ora kegrimisen. Ana jero tarup nggih to grimis? Niki berarti diberkahi oleh Gusti Allah. Amin Allahumma. Malah Jawa tenanan niki saking ademe diberkahi niku selawate Pak insyaallah muga-muga diakoni umate Kanjeng Nabi disyafaati dunya akhirat Allahumma. Monggo-monggo sing asta payung-payunge diagem rada lumayan niki Jawae. Masya Allah niki diarani udan tapi panas. Udan apa? Panas tapi udan arane udan sembarangan sampean. Ya kono ana udan kethek barang begini manungsa niki pancen dingendikaken teng Al-Qur'an innal insana khuliqa halu'an. Ternyata manungsa ki makhluk sing senenge ngeluh pancen. Diparingi panas ngresula, diparingi udan ngresula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngaran udan kethek. Sembarangan banget. Terus sing ngasta payung-payunge diagem, monggo-monggo. Alhamdulillah dipun paringi nikmat dua nikmat sekaligus niki yo panas yo udan. Alhamdulillah diberkahi kanthi sholawat kala wau langsung sholawate iso ngundang udan kuwi Bu ya Allah. Saking ikhlase jenengan lek sholawatan kala wau disyukuri Jawa niki nek cara Al-Qur'an wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan nggawa barokah. Allahumma pancen nek pengajian niku panitia harus siap serba salah. Kenapa panitia serba salah? Biasanya udan kok terang, mesti panitiane nggo rasan-rasan. Wih lah, biasanya udan kok saiki ora udan. Jajal ki panitiane ditakoni nganggo kiai dukun pawang ngendi iki. Giliran udan mesti panitiane dirasani meneh. Melas temen ya, warga keblukan nanggap ngumpuli larang-larang malah udan. Ketara ki panitiane lali orang balang sempak nyang payon.
Padahal udan ora nono karo urusane sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Kali salawat. La ilaha illallah al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil amin. Sareng la ilaha illallah al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil amin. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali. La ilaha illallah al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Sapisan malih la ilaha illallah al malikul haqul Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i tahalul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni. La ilaha illallah al malikul Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Sepisan malih la ilaha illallah al malikul Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Mikul dhuwur mendem jero iku kabeh karepe wong tuwa.